Tuan sembah liringun kapur-pur sang murbengrat yen sahanan ingkang merenggang nangsih tasih mawe buku kang sawetong Awik kena mas tu purnomo sidem awik kena mas tu silat merimbang jagat karono siran tondo kawisisaning bisono sono sinambung lambulo pes temasih tandur lambai gudo jinantur tutur katelo tulat-tulat mirap deng maradyo minur sitong umpama penamis koro karono diotim yang jaman murwo Dinarti tameng lalu tumangga kapasan ing gupito tangun renggeng pralambang patumpo-tumpo marmo panggung sang murwengkata sebebyar dumadining wayang purwa dewakaning kandhali narik runtuting basa dongeng kunong musuh rasa yen ninarasaya karaos mulat sareng hangrasa wani muruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis nakup caing carita becik wis gemelar jroning pakeliran yaiku sejati namriksani pagelaran Dinggit Purwa Surya Candra Darunyang Kartika pinurba kodrating kawasa Saharya Trihangi Dribawana Purwa tekeng duksina gilir kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetuku lantang kartu mangkar kaya siram bun kaya Jawa pating krembyak dadi padange kutu-kutu langatoga brun wana miyang branja dadi branakan tanpa wicalan padang trawang asunari sang Hyang Rawi ingkang ngarsa merbawani jagat mungguing jagat petang duk mungup-mungup mungguing hangrane mukir abang merngangah lamun kaiksi ayahan dilato bumi saya dangu sumono sang Hyang Arka katon sumebrak kanan kiring abange semu jenar kabar bawan dari sang Hyang Basanta tanem tuwa katon ijo raya-raya hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucuking gunung ki nemelan gendanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega kang watawis dangusa lan kawula dasih General Sangupaya Buga garap Tegal Sawai anglur seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane sawane ana pirembagan Samarawangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil katon senari jagat pus katon melok dening kiblat papat lor kidul wetan kulon senari jagat kang samrubyut yuda rebut teja rebut kekuwung parandri dateng kumadani kekunging padukuhan ing Karang Kadempel ya minastaning Lambe Sireng punapa minastan padukuhan Karang Kadempel karoning mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan polo kesimpar polo kependhem polo gumantung dadi reja-rejaning praja
wit saking wuluwetuning bumi ingkang sakalangkung kathah. Pramila nastan klampis ireng awit lenging padukan wonten wit klampis ingkang ulesipun cemeng. Nadaning padukan wonten wisma badapur limasan ingkang wis ngladuk yuswa gebyok gedhek linabur gamping cendela cendak nanging cekli. Ing sangajenging wisma katingal kumalebet sang Driwarna abrit petak gendera pusaka bangsa Ngamarta. Lah, sinten to wau ingkang katemben lenggah Cinandra tanah sanes amung tetungguling padukan karang kadempel. Ya pamonging para Pandhawa inggih ana kawaning Madukara. Nama Ki Lurah Semar, Nayantaka, Badranaya, Saronsari, Dudha Manangunung, Jurudya Punta Prasanta, Wong Boga Sambir, Wong Bojogati inggih Kyai Ismaya. Semar tegese wis dateng kasamaran saliwing kahanan ingkang gumelar miwah ingkang dereng gumelar. Nayantaka, Naya ulat Antaka tegese pati. Yen menuju weteng ati Nolati Lurah Semar kaya wong mati. Badranaya, Badra rembulan Naya ulat yen menuju karenan penggalihe Nolati Lurah Semar yayah wulan dadari. Saronsari sak paripolahe tansah nengsemake ora saru malah sari. Dudha Manangunung wujude kainayantaka sarwa ngewuhake. Yen jarani lanang mongko kopek, yen wadon kok rerawisan. Jurudya Punta Prasanta tegese pamonging satru kang anggaya kautaman. Janggan Semara Santa tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa brata. Sabardrana lila lan legawa. Wong Boga Sampir tegese jalma ingkang wis kalis saking panggoda pangrencana. Dhateng nggih kanikmataning donya anane mung sarwa mardika lair trusing batin. Bojogati tegese dadi juru pelados ingkang siya tuhu ing sesanggeman. Ismaya minangka pepenget dening muni dumadining si Ismaya saking esmuning cahya weninging gesang. Lurah Semar nindakaken darmaning pamungawit adil wibawa sentosa lan wicaksana. Wibawa lire sabarang tanduk adhedhasar jujur lan mikulahake diri saharirati ingkang dinajab mung mulyaning bangsa luhuring praja. Santosa lire tansah teguh ing penggalih datan mangro tingal adhedhasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Kang Karya jagat. Wicaksana lire pana ing maningal limpating kawruh ngegungake pangaksama adhedhasar adil lan bebener. Prasaja lire sami tias-tiasing mematuh sak paripolahe amung mapan sak madya. Witing lopa amung sak glugune datan kinarya karya wedi. Nalika semanten dadak sakula mangke kagyating driya Lurah Semar dupi mulat rawipun sangya para Pandhawa nata ing Ngamarta satra ing
Tuhan sembah niring ulun apurba resang morbeng sahanane engkang Iwan kanang sing tasih mawe uga sawegung mering dalan Iwang kanang mamujeng ngori cenayake ngerat mangkyo darajating praja kawenan wasunya ruri ora mangrahing ukara karana tanpa palupi atilar silastuti Sujono Sarjono Kayungyun Kolatido Tidem tandaning mati
andayeng rat ning karoban rubedo blegegegugeg sadulita mel kaya dene kejugurukan wukir sari kelepaning samudra madu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon lah kok kerawuhan priyagung mboten mangling menika pepunden kula para Pandhawa Den sinuwun Puntadewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Iya. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha Kakang. Mung salam taklimku wae katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah Ndara. Ora kurang prayoga praptaning Puntadewana ing Karang Kadempel Kyai Semar Badranaya. Ndara Werkudara wilujeng Den. Wah. Semar hiyo slamet tekaku. Ora nemu lan sewiji apa. Aku ngaturake basa aku katura. Dipol Semar Badranaya. Kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar. Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Nggih. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara nekula sedewa bekti kula kunjuk Ndara. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Aku ngaturake salam taklim katur Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Nala Gareng Petruk apa dene anakku Bagong. Aja ninggal tata krama dole. Ngaturna sembah kelawan bendara ing katemben rawuh iki Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong. Sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Nala Gareng ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana Panakawan kula pundi nggo jimat. Dayanana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula katur. Yo Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana. Nggih. Kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ndara kula Sedewa bekti kula kunjuk. Iya Nala Gareng ndak tampa. Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku Tampanana Nala Gareng. Lho niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah wonten ing Datlaya Praja utawa ing Karang Kadempel mriki. Iya Nala Gareng ku ya wis ora kurang kepenak praptaku Panakawan. Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Iya Petruk ndak tampa. Ya Petruk ndak tampa. Ndara Janaka, Ndara Nekula Sedewa bekti kula. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah. Ya Panakawan kaya wis ora kurang prayoga. Yo Petruk kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Yo Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Janaka, Ndara Nekula Sedewa bekti kula kunjung. Iya Bagong ndak tampa. Yo Panagawan Bagong tak tampa. Panakawan Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe.
Dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah. Iya. Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Iya. Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu, Ndawa. Kaget raosing manah kula. Mboten kanthi kanyono-nyono ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Namung sak papanipun Semar. Lah kok kerawuhan para priyagung sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ndara. Menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe suwala. Waton wonten dasar kalepatan kula. Upami rawuhipun dika sedaya menika namung badhe paring ganjaran dhateng Semar, lelabuhan apa sing pun kula lakoni. Den keparing abdi pun Badranaya cumadung dawuh, Ndara. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Aja kaduk ati kadron penampa, Kakang Nayantaka sayektine praptaning punta sakadang ana ing Karang Kadempel jumbuh kelawan pawarta ingkang wis ndak tampa. Nalika semana tumuli aku rembugan kelawan kadangku ing Jodipati apa dene Madukara. Wondene gumolong ing rembug nalika semana daya-daya panjenengan ingsun bakal kadherekake sowan ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Kabar napa lho, Den? Kula kok mboten ngertos malahe. Sampeyan krungu kabar napa babagan Karang Kadempel? Pawarta saindenging jagat wis padha prisa. Bebasan jagat ing nganti kebrebeken marang kumandhanging Kyai Semar, nggone kepengin bakal mbangun jiwa. Kyai Semar malah praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel sayekti bakal nyuwun priksa. Mungguh apa ta werdine ingkang wis sinebut bakal mbangun jiwa mau. Muga kepareng ana ambabarana marang punta sakadang. Upama Kakang Semar bakal paring ilmu, upama Kakang Nayantaka bakal paring pewarah, Puntadewa sakadang ora bakal keri nedya nyadhong timbalaning Kyai Nayantaka saha yen to dikeparengake sawetara wektu punta sakadang bakal mapan ana ing Karang Kadempel sinambi ngenteni sabdaning Kyai Semar mbok menawa bisa wuwuh undhak ing kawruh bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana nggone Kyai Semar nedya mbangun jiwa iki mau. Kyai Semar, Kyai Nayantaka hendrah ingkang puspita rum asiring samirana mrih sekar kadung ngas gandanya maweraras retnaning driya gugek sadulita mel mboten kanthi kanyono-nyono jebul bendara kula Pandhawa menika satunggiling satriya ingkang sami lantip panggrahitane nadyan dereng kawiyos sing ngatur
nembe ginebeng wonten saklebeting manah kemawon. Lah kok tanggap ing sasmita. Kula ora percaya nek sampeyan krungu pawarta menika saking para kawula saking para nayaka. Ning merga sampeyan nggone Mahasingasamun wekasan saged maos batosipun Semar. Syukur Ndara, syukur. Niku tegese sampeyan satria ingkang ora ninggal lan tiping panggraita ora nggunakake tata lair tok ning sing manggunake tata batin. Lah niki lho. Niki sing kula senengi enten mriki niki. Racak-racake satriya yen wis kesinungan derajat pangkat, kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane niku adat sabene sing digunakake ming tata lair tok, batin ora tau digunakake. Lah enten wonten niku kathah para satriya ingkang keseluruh dalan sing kleru, keseluruh marga sing boten sakmestinipun. Mula Ndara jejering satriya menika kedang ginakaken paningal lair nanging paningaling batos sampun ngantos kantun. Amargi menapa? Menawi mboten ginakaken paningal batos, badhe nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Iya Kyai Semar. Sabanjure aku nyuwun keterangan marang saka Kyai Semar Badranaya. Menggah apa ta wigatine dene Kyai Semar? Nedyambabar mbangun jiwa mau sayektine kepiye? Niki mung rasa prihatin kula kok, Den. Raos prihatin kula dhateng kawontenan sakmenika, utamanipun kawontenan negari Ngamarta. Ngamarta menika dipun asta dening pepunjuling para satriya inggih ndika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kalian dasar negari lan ugi jumbuh kalian panembahing titah. Iya, Kyai Semar. Ning nuwun sewu, beciking Narapraja kok mboten dipun kanteni kalian beciking para kawula, cobi to. Nek sampeyan purun mandhap wonten ing Kitagara, langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan, minggahing wonten ing Parden. Negari Ngamarta sakmenika sampun beda kalian negari Ngamarta ingkang riyin lho, Den. Negari Ngamarta sing biyen iku negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi, gemah ripah karta tata Raharja. Kawulane padha tentrem, kawulane padha ayem, boten suk-sukan pikire, boten suk-sukan atine. Kabeh-kabeh duwe rasa hormat ngurmati marang sak pepadaning urip ing bab samukawisipun. Ning sakniki kok benten. Sakniki adoh sungsate. Kawula Ngamarta racak-racake padha nggugu karepe dhewe, malah luwih-luwih ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing digunakake hukum pribadi diri pribadine dhewe. Waton kasembadan sing gegayuh. Pundi-pundi kathah regejegan, pundi-pundi kathah bentak sirah. Kawula pun boten tentrem. Gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga ngongso-ongso lan sapiturutipun. Kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos saklebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kalian pranataning hukum lan pitados kalian menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta. Kyai Semar iya pancen mengkono. Malah aku ngaturake panuwun Kyai dening ngatasi ming sak Kyai Semar nanging banget nggone nggatekake kahanan negara ing Ngamarta. Yen to pancen mengkono panjenengan ingsun rumangsa luput ing atase minangka jejering Nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta. Ingkang dak buru amung kanikmataning praja Ngamarta sartaning para nayaka Punggawa dene kawula dina samengko rumangsa dikiwakake dening Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma Kyai. Syukur, Den. Wong niku lho apik-apike wong niku nek gelem ngakoni luput, apik-apike menungsa niku nek gelem ngakoni salah. Ngoten. Nek sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun gatekaken para kawula niki dadi pratandha lan dadi pancatan anggen kula badhe bangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta, jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan. Matur suwun, Ndara. Iya, Kyai Semar.
Wosipun sampeyan ampun kendhat. Anggenipun tansah netepi dhateng darmanipun utawi warah kawruhing kraton. Warah kawruhing kraton piye Kyai Semar? Napa kudu kula baleni melih? Mergi sampeyan pun diwulang duk nalika badhe jumeneng nata wonten negari Ngamarta duk nalika semanten. Warah kawruhing kraton menika tanganipun wonten 9 cacahipun. Ana 9 Kyai nggih. 1 wajibing ratu. Angka 2 pengageming ratu, angka 3 pambeganing ratu, angka 4 lelabuhaning ratu, angka 5 kekasihing ratu, 6 patraping ratu, 7 gegayuhaning ratu, 8 junjunganing ratu, 9 bandaning ratu. Niki enten werdine dhewe-dhewe waton sampeyan boten ninggal cak-cakan sangang perkawis niku. Kula kinten sampeyan tetep ditresnani dening para kawula. Iya Kyai. Wajibing ratu menika kudu tansah anata, haniti, hamariksa sarta misesa dhateng para kawula. Menika wajibing ratu. Angka 2 pengageming ratu menika sampun ngantos tinggal marang pakarti sama beda dana dendha. Mboten sah kula jlentrehke wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung sama beda dana dendha. Iya. Angka 3 pambeganing ratu, sipating ratu kedah saged hamong, hamut, hamengku sarta hamangkat. Angka 3 lelabuhaning ratu, anatepana berbudi bawa leksana, animpuna ing aguna, amumpuni ing kautaman. Angka 5 kekasihing ratu tumindak adil, bener, sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglunggana watak lan tumindak wicaksana, wiwaha, wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu, hayom, hayem lan hangayani. Iya Kyai Semar. Angka 8 junjunganing ratu murih sageta jejeg adeging praja, katentremaning kawula, sambung memitran liyan praja, kerukunaning bebrayan agung. Wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu. Nalindra kudu darbe kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Mengkono Kyai. Sangang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindakake, kula kinten sampeyan tetep dadi junjunganing wong sak praja Ngamarta. Ning kejaba saka niku, sasampunipun sampeyan dados junjunganing wong sak negara Ngamarta, tetep mulat karo kahanan negara. Tegesipun sampeyan kudu tansah mulat kaliyan kahananing para kawula. Ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Gorotok. Ning klebu wonten Karang Pradesan, wonten ing Parden Pagunungan. Kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja banci ndemban siladan. Sing cedhak ratu mangrangkul, sing adoh Nalindra mangsisihke. Niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula. Nek pun tetel kapercayaning para kawula, nuwun sewu lho Den, nuwun sewu. Ampuh dikaya ngapa kekuatan sampean ra iso ngalahke kekuataning kawula. Iya Kyai Semar, aku ngrumangsani. Nggih, syukur nek pun ngrumangsani. Kanthi cara mekaten, monggo sakmenika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula srana sampun ngantos panjenengan ginakake Prabeya, sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya ning rasa niku sing luwih wigati. Rasaning kawula mang caketi. Sing mapan wonten ing Karang Pradesan, sing mapan wonten ing pagunungan, mang cedhaki, mang raketi utawa mang dudul penggalihing para kawula. Nek kawula rumangsa dicaketi atine, niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Ngamarta. Niku ning nek sampeyan bola-bali menggunakake brana picis niku ateges sampeyan gunakake cara-cara sing luput. Merga brana picis niku iso ngajeni sawijining wong. Iso Ndara, saged. Pendak-pendak sampeyan paring brana picis, pendak-pendak sampeyan paring dedana dhateng kawula. Kawula saged ngajeni sampeyan ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek. Nek bandane entek
Sing mangkeki Brana Picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedak mawon mboten. Nyedak mawon mboten. Sampeyan iso ngitung pira cacahe rewang sampeyan? Sampeyan iso ngitung pira cacahe rowang sampeyan? Mitra sampeyan iku nek sampeyan cilik lara gedhe tekaning pati niku lagi iso ditonton pira cacahe kanca sampeyan. Sing tilik karo sing layat. Pun niku tok. Iya. Mengkono Kyai nggih. Mula dadi satriya niku utawa dadi nalendra niku wajibe kudu loro dinggoni kabeh. Loro dinggoni kabeh tegese kepiye? Ditresnani karo diajeni. Nek iso niku dienggo utawa iso digunakake utawa dilakoni. Mergo nek ming diajeni kaya kula crita wau, nek wis entek bondo sampeyan blas ora bakal diajeni. Ning nek ditresnani, niku luwih dhuwur derajate mbangane diajeni. Mergo nek ditresnani niku arepa nuwun sewu. Sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten, ning kuburan sampeyan diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani. Ngoten? Nek pun ditresnani ngonten niku kepenak uripe ning carane supaya ditresnani niku sing angel. Paling ora kudu totoh rasa, totoh bondo, totoh raga lan sak piturute, aja seneng mutangke budi. Aku labuh karo si A, aku labuh karo si kae. Sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabuhi. Lah niku jenenge sampeyan tumandang ning mutangke budi kanthi ikhlas. Mboten sanduwe pamrih napa-napa. Rungokke, Tru. Kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi. Bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya reng. Wah, bapak iki nek metu petake ya ora kaya Semar. Mula bapak iki diarani Sang Hyang Bathara Ismaya Ngejawantah. Lah iya. Aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temamem ning ati tenan. Ya, Gong. Rak. Kok ora piye to? Aku Semar omong ngene ora tau percaya to. Aku kowe meneng wae ndangkung isra ndara-ndara Pandhawa do rawuh mrene. Kowe do percaya ora masalah. Nah aku ora kok. Nek Semar ki mandi omongane kowe ora aku wis sugih wingi-wingi. Nyatane seprene ya ijik kere kaya ngene kok. Weh. Ditresnani karo diajeni. Loro-lorone kudu dicakup wae lah. Ora arep tak gagas. Ya aja ngono ya. Iki arep dikaya ngapa iki bapak ngono lho. Mesti nek ngendika ki kadang kala ana mandine. Menungso siji lan sijine iki jarene duwe kodam dhewe-dhewe. Kodam apa? Kodam ki nek omong sok mandi. Kala mangsa kowe ngelokke bocah kandhani ngeyel, njungkel ning dalan. Mongko lagi mandi-mandine omonganmu, njungkel tenan bocahe. Nek bapak omong Bagong ora manut kere selawase. Weh, wis suwe nek le kere iki. Ora usah nganggo kodam wis ora duwe apa-apa. Nuwun sewu mboten sadirungokke omongane anak-anak kula. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani. Pun dinengke mawon mboten sapripun-pripun. Ya meng aku gumun Tru. Gumun apa? Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong werna-werna Ndara Puntadewa ya ndungklu, Ndara Werkudara ya Ndara Werkudara kok gek turu Tru. Ora. Kok merem mripate? Aku ora merem, caidan. Syukur kowe krungu wong ora. Ha ketahe kaya ketap-ketip ngono nek ngantuk barang. Ora kaya Ndara Janaka ya ndungkluk, Ndara Nekulasdewa ya kendelan. Wah, jan. Ha iya, iki bapak ndek niat apa to, Tru? Bangun jiwa. Bangun jiwane sapa? Bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane, ora tentrem, ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca Quran? Perkara dit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dit 20.000 nganti paten-patenan. Ha kuwi bapak sedih, kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antara siji lan sijine. Mula bapak pengin bangun jiwaning para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ayo. Ya meng nek dandani aku sing ora iso. Mergane wis tak paido. Nek meng Semar ki ora bakal tak gugu. Ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sakarepmu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel.
Bapakmu ki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu, aja sok nyentulani bapakmu. Nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep tak paido. Aku ora percaya kok. Aku wis ra kompak dhewe kok. Ra kompak piye? Anak-anake rupane do apa abang enom kowe kok brom dhewe wis coba. Apa ya nganggo kompak, jeneng ponokawan ki seragam. Ora kok ndeweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki kok ndak dukani. Sapa sing dukani? Sinuwun Prabu Darmakusuma. Merga sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi wis sasmita karo aku, kudu nganggo iki. Oh ya wis, nek ana sing dawuh ya wis. Kyai Semar, kula ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun lawan Kyai Nayantaka. Nggih, keparengipun tuntunen laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi uni Kyai Semar nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upamana syarat-syaratane paringa pangandika kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek syarat-srana. Wah, Semar ya yen pancen Pandhawa bali kaya wingi kudu ana syarat-syaratane paringa pangandikan. Mengko aku ingkang bakal golek syarat-srana supaya iso kasembadan penjangkaning Semar nggone bakal bangun jiwaning kawula sanegara Ngamarta. Semar Badranaya. Semare koten prayetna semore seko balik titiyoni kandayani trisanya purnama sasi trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Mari koten prayitna semore reseka balik Tiyani kandayani
Sinowati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng kawita dencengan damel kaget raos sing manahipun ngabdipun Semar. Lah menika ora mboten mangling Penembahan Durna ing Saka Lima Penembahan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula punjuk Penembahan. Kandhap lekuduk suwaru gembol Semorante wela. Ya Semar kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana ya Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan. Kalian sinten? Mboten pangling Rekyana Patih Sengkuni. Iya Semar, aku ingkang prapta ning Karang Kadempel Semar. Syukur Rekyana Patih. Bekti kula kunjuk nggih Rekyana Patih. Iya Semar ndak tampa. Pangestuku Tampanana. Bapa Penemban Durna, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban. Anak Prabu Ngamarta menika. Inggih Bapa Penemban. Oh inggih nggih. Kula tampi malah kaget raos sing manehipun ing Bapa ing Saka Lima dene panjenenganipun Nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis Bapa Penemban. Oh nggih syukur nggih, syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Bapa Durna ki kula aturi sekeca anggenipun lenggah. Oh nggih sampun boten kirang prayogi. Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawah sami-sami nggih anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Oh, Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune Bapak Tampanana ya nang ya lik ya ngger. Yo, ndak gegem dadiake jimat. Bapa Penemban bekti kula kunjuk. Oh, Janaka ya nang kene. Inggih. Syukur Janaka. Kula ngaturaken bekti Bapa Penemban. Tak tampa pangestune bapakmu Saka Lima Tampanana ya Janaka. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Paman Patih Harya Sengkuni bekti kula kan kunjuk. Kula tampi nggih dawah sami-sami. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Ha kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawuhan priyagung, ya, Tru? Heeh. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa. Durung nganti rampung lipada rembugan. Iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna. Lho, apa ora gleleng? Aku dhewe ora ngerti lah kok
padha ting gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula penemban. Oh, nala gareng tak tampa, pangestuku tampan ana ya nala gareng. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Rekyana Pati Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya nala gareng tak tampa. Pangestuku tampan ana. Bekti kula katur penemban. Oh, Petro tak tampa, pangestuku tampan ana ya pana kawan. Kula pun dinggo jimat. Rekyana Pati Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya Petro tak tampa, pangestuku tampan ana. Gong, ngaturke bekti ora? Karo sapa? Begawan Durna rawuh ngono. Lho. Aku ora kanthi kanyono-nyono. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Begawan Durna. Ndeng Durna. Ya Bagong, pangestuku tampan ana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Sinten ingkang nderekaken Adipati Harya Sengkuni? Wah, Rekyana Pati Sengkuni bekti kula kunjuk Rekyana. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampan ana. Nun nggih sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat. Dipun sekesakaken anggenipun sami lenggah. Oh ya Bagong wis ora kurang kepenak. Truk. Dayoh akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawan ana. Nuwun sewu Penemban Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe mung kawula. Ing atase kawula kok nyuguh karo piyayi. Girilusi jalma tan kena kinira. Ampun sok ngembe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nek mengko nyuguh sampean nggih. Isa. Oh ya syukur-syukur dienggo tamba ngelak Bagong wis sakarepmu. Sawenehmu bakal tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Ning kudu milih tak teng mriki. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Kopi 7.000. Oh, didol. Nyuguh kok didol. Gulane ya tuku padake. Nek purun pahit, ireng pulun pahit ning kula campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sapenake dhewe ora ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Meremban? Aja kaget, aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya. Ngene. Sejatine aku prapta ning Karang Kadempel mau yekti mung njumbuhake pekabaran ingkang sebenarnya mbok bakul sinambiwara. Pawarta binanduking Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa, Ndara-ndara Kungastina ya pirsa. Nala Gareng apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten, Pak. Kula nek didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Bagong apa kowe kandha sapa-sapa? Ora, Pak. Mbok sumpah. Ming ratan gedhe tak nehi plakat gede banget. Semar arep mbangun jiwa. Membutuhkan dana secepatnya ngono ya, Tru. Bagong pancen cah ngeyel tenan ya. Kowe ayo mbok menawa sing nyumbang barang. Anjir arep nampani aku. Oh, tok nggo apa? Tak nggo ngeramik omahku kae. Oh, keramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampean kok preso? Loh, Semar kuwi wong kondang. Arep kowe iki derajate ngaceplek, arep kowe wong loro saudon telu saurupan. Kowe iki mung Panakawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki mung batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marang ngumandangi Semar Badranaya. Nggih. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku mung lagi niat kok. Mung lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep lagi kula nam-nam wonten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Loh, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang, mula nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti ta. Dene apa to sababe aku sowan ning Karang Kadempel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana. Supaya aku sowan ning Karang Kadempel. Wigatine ora ana lali kejobamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik. Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyalira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mau, pancen wis sak trepe, pancen wis bener, pancen wis pas.
Ya mong ngene ya Semar. Kersaning anak Prabu Duryudana nggonmu bakal mbabar ngelmu mau ora dikeparengake ning Karang Kadempel. Ning dikeparengake ana ing negara Ngastina. Mula praptaku ning Karang Kadempel iki, ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapteng negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para Sata Kurawa. Hah, kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani jiwa ragane supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene amung sak karep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niki ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu celimen kemawon. Hah, napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten. Nek kula mbangun jiwane wong sak donya, ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Akarya jagat. Mboten ajeng. Sing kula karepke mbangun jiwa niku kula pengin bangun negara Ngamarta jer. Karang Kadempel menika kebawa keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Donarawuh meniki kalian Prakyana Patih Sengkuni pengin boyong dhateng Semar Badranaya. Kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa to, Bi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbeing Sinuwun Duryudana. 7 turunan boten entek. Dinggo dolanan kali adi-adine kabeh inggih menika Sata Kurawa. Terus sing ajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dinguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mung perkara kojah wewarah kawruhing urip kok dadak nggotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Kula tak takon. Sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula. Merga Kurawa niku murid sampeyan. Kurawa niku siswa sampeyan. Anane siswa kok ora apik, murite kok ora becik. Lah niku sing ditutuh ya gurune. Piye le mulang muruk karo murite? Ngoten. Ampun kok kula sing dandani. Sing gawe dudu kula kok sing dandani kula. Niku nek carane wewangunan utawa carane omah sing gawe dudu kula, sing dandani kula. Mengke usuke kurang gedhe, renge kecupeten. Mboten iso dadi dipasangi gendeng ya ora apik. Ngoten. Nek sing damel sampeyan sing dandani ya kudu sampeyan. Mula nuwun sewu. Niat kula mung ajeng dandan-dandan negara Ngamarta. Sakliyane niku dudu tanggung jawab kula. Semar niku wong kekuatane winates, ora kaya sing gawe jagat, ora kaya Gusti, ora kaya dewa. Kula niku sanes dewa, kula mung titah sewantah. Ngoten. Mula nek Begawan Donarawuh mriki ajeng boyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged. Mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten iso pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wong ngelmu kula niku mung ngelmu celimen. Ngelmu kula niku mung ngelmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan. Luwih-luwih dudu kawruh kadewatan. Mila Den, ndara kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penemban Durnarawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para Sata Kurawa Blaka Suta kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula, sampeyan mang kondur kemawon. Sampeyan mang bali kemawon. Mang
matur kalih Sinuwun Prabu Duryudana nek niku dudu gawean kula. Kula tak ngrampungke lek kula dandan negara Ngamarta riyin, Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone lole sumo nante dawa saya kok dadi tekan semono nggonmu Guneman Semar yen ngono cetha kowe yen to ngiwake marang para Sata Kurawa mongko sejatine kowe iki ora ming siswane utawa kowe iki ora ming pamomonging para Pandhawa ning klebu kowe iki pamomonging negara Ngastina elinga Semar Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga lah kok dadi kowe mban cindhe mban siladan yen Pandhawa mbok ban cindhe yen Kurawa mbok ban siladan ing atase aku apik-apik sowan ning Karang Kadempel mboyong marang kowe diutus dening anak Prabu Duryudana ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikiring Begawan Durna nyerekake atining Begawan Durna mangke riyen kula nyerekke nggon apa kula omong niku kanggo kula tata aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono lho kowe ngandhake sing gawe Kurawa sapa Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung sing iseni Begawan Durna tak iseni ngelmu sing apik-apik terus kowe kandha karo Begawan Durna kowe matur karo aku sing gawe Begawan Durna sing dandani ya kudu Begawan Durna yen ngono terus Pendhita Ngastina kuwi gaweane apa nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel coba aku tak takon karo kowe apa kaya ngono kuwi ora nyerek-nyerekke ati nuwun sewu sampeyan iku pendhita kok isih gampang kebranang penggalihe to. Sampeyan iku pendhita kok isih gampang nesu. Monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung. Adoh penggawe cidra. Ngalah tananggunggung diri gawe senenging liyan. Niku wateking Brahmana. Nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke mboten sang nganggo kethu sampeyan ngangge caping mawon sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi Brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine gampang murup penggalihe nuwun sewu Ndara nek sampeyan kaya ngoten niku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur Kurawa pambegane angkara murka Kurawa niku sewijining wong sing wis ora iso didandani lah pripun lah wong gurune watake kaya ngono napa meneh Kurawane kowe aja wangku gawan ngawur sing marai Kurawa elek kudu dudu Begawan Durna sinten nek dudu sampeyan iki sing nang mburiku iki sampeyan nak senengane kaya ngoten kok golek kanca lho wong kula ya ora ngopo-ngopo ben wong loro Dik Pate mungkin ndak kula rumangsa ki jenan ora ndek kanca kaya niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki dudu aku dadi aja nyalah karo Begawan Durna nuwun sewu punta sampeyan mboten sakakean gunem tanpa guna mboten sakakean pangandikan saniki sampeyan gelem kondur napa mboten mergo nek sampeyan tau nono Windanana lenggah teng Karang Kadempel kula ora gelem bali kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman apa mawon Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel lho nek ngono kowe pancen niat ora gelem tak boyong nang negara Ngastina monggo Semar ya aku diweling dening anak Prabu Duryudana Bapak Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina ateges Bapak Durna menika mboten lahir batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong ngelawan kowe luwung kowe bakal laruda paripeksa lah nak tenan to griwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengke anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate ming mergo dienggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora
wedi karo anak-anak. Kuwase kowe gelem mangkat apa ora? Yen kowe ora gelem mangkat, ora mung kowe sing tak katutke dosane. Ning klebu Karang Kadempel kene bakal tak katutke dosane. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus legane ngatiku. Terus, nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane kena sura, Gong. Oh. Edian. Gong. Gong, ngapae? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Heeh, omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Oh goblok kok Semari. Lho. Ah wis seneng karo bapane ngono goblok to. Goblok. Ah ning Ngastina ki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak neluske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta. Jiwane kawula sak negara Ngamarta dibangun karo bapak. Heeh. Lah Sinuwun Duryudana mireng. Heeh. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejang karo bapak Semar. Mula bapak Semar arep digawa ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Dasare ngopo sih? Bapak kepengin rampunge pakaryane negara Ngamarta. Tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban ki dandani para Pandhawa. Heeh. Durna Sumbar. Muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, tak ruda paripeksa. Ah wis ben. Lho. Ora nesu, Gong. Ora ana sing nyangkut keamanan Karang Kadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna. Masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Ah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ah ora aku masuk angine Semar atilek kok. Tanteni dina rong dina telung dina kok tanpa jedul. Bareng ketemu ing waras le. Aku arep muni jengkulmu mlocot. Ora tegel bapak kowe. Ha iya, ning ana sing kata-kata sing jajahe kowe iso marahi nesu. Piye kata-katane? Kata-katane piye kata-katane? Ngene iki. Piye? Semar, nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, aja ming kowe ning kawula sak Karang Kadempel tak katutke. Maksude karo kawula Karang Kadempel diboyong kabeh? Ora. Kawula sak Karang Kadempel arep di bumi angus. Hah? Arep di bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM-e rendah ki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik, nek perlu Karang Kadempel arep diobong karo Begawan Durna. Cangkeme sapa kowe? Iki nek ora metu golek rokok sik. Nyemelange. Sapa terus sing muni ngono kuwi? Begawan Durna. Yakin? Yakin. Engko nek aku nesu kok kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Nun sewu penemban kula ajeng nyuwun prisa. Heeh, war takon apa? Sampeyan wau omong nek ajeng bumi angus negara utawa Karang Kadempel. Heeh, niki nocoke omongane Petro. Daripada kula wis kebacut nesu kula dapusi Petro. Lah kula isin. Ning nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula. Sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremane Karang Kadempel niku padha karo sampean ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi utah getihku, Pak. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku. Karang Kadempel ki bumi utah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumuk bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungsa. Dewa medhon aku ora wedi.
Oh, cangkeme kebablasan kowe. Mun ana dewa medun tenan. Wah, aku tratapan ya, Tru. Brataya kowe. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Oh, sidane demit sidane. Ora dewa. Nyemelangi enak dewa. Nek medun tenan, Bagong jabut nyawamu. Mudar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Semar kuwi kami tuane Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Loh, kowe ora ngakoni bapakmu kami tuane Karang Kadempel. Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya maaf terpaksa kula wani karo sapa wae yen ngono kowe wani karo Begawan Durna lho ameng kowe kok dur aku kowe sumbar meniki yen ngono kowe wani karo Begawan Durna rangkep apa itu ora bakal tak tinggal loncat kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok rumangsane Iki tengike ra jamak-jamak. Keleke sabune garing barang ora dibilasi. Ana banyune entek lagi sabunane. Mulai yang tak anduki. Piye to le? Wis meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi palange Begawan Durna. Mepalangi aku mergo kowe ngrasani Karang Kadempel kok. Kowe aja pisan-pisan ngrasani Karang Kadempel. Nek kowe ngrasani Karang Kadempel dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Brataya kowe. Ngono apa to maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, diajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Gleleng tenan cah iki. Ya kuwi. Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa? Heeh. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok kon ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Nek mungsuh Begawan Durna, ngendi papane wong neter kanthi dayan. Panas maning jajalan sultane bawana. Yen ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo, kowe ngecap pirang dina? Kowe ngecap apa? Ora bakal dadi kalonjak. Mati Begawan Durna musuh Bagong, luwung ora urip nang alam padang. Oi, cewek. Kowe kancane Durna. Wong ora ngawur kowe iki. Dara Werkudara kok dunake kancane Durna ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Kowe lagi arep tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna ya Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna. Ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah iya lali. Lha pripun? Aku anggere nesu ngene iki saka-saka ora tak basane. Kae saka-saka pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Aja edan. Durna kuwi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah, Gong, asli iki wis.
Aku ya kemanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa lenggah sapa lagi wani aku ora nyawang. Banyu suci Perwitasari Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Begawan Durna sing nuduhke dalane kayugung susu ing angin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani karo Durna? Ups. Guayane ups barang. Agi kelingan aku. Nggih nyuwun ngapunten Esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi iki apa? Nesu, emosi kula. Oh, cerewet banget ya. Gek idune muncrat-muncrat. Nang rayu sondol nganggo. Niki mbiyen niki kulino bal-balan soalnya dadi heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki muridé Durna. Nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu tuturu Durna. Ning karo Werkudara karo Janaka. Apok ra iso wae kowe ora-lorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maklutsu Wale maksud lu yen pancen garwane karo Durna mungsuhe dudu sapa-sapa mungsuhe Werkudara. oke gong sadar gong cerewet menengo wis ben tak niati kabeh niate pancen arep mungsuhi Bagong ora masalah nek sampean belani karo Begawan Durna mboten napa-napa dikira kula wedi karo sampean wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara ngerti kaya ngono ta blusuk nang kalen biyen dek cilik kowe sing ngomong sapa mbok mikir sampean iku cilik tak tutke nang ndi dolan nang ndi tak tutke nganti sirah tanggo sikil tanggo sirah manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa rarake ati lho piye kae nesu kok nangis Gong ngeleh oh terus semangat le oke semangat rumangsane padake hah aku lak takon terus sampean tak kandhani nggih sampean aja ngawur sampean aja ngawur ngakoni Durna guru sampean nek sampean gelem menggalih kanthi permana jati banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna kuwi lha iki Bagong tenanan iki dudu Durna Mas ora ro nangis Gong sing tetek oh tenge mak senut anggere tanggo bengok mak senut pokokan sambel Tru jangan apa-apa ana lomboke kabeh isa-isane kok terus kaya tak cuciki nganti banyu suci Perwitasari ini mergo apa? Kepercaya sampean karo Begawan Durna apa-apa niku nek dilambani percaya mesti bakal ketekan sedane nek sampean ora percaya mang takon karo Pati Sengkuni Durna ngomongi ning Gunung Candramuka ning Guwa Sigrangga ning Alas Tik Brasara sampean ketemu karo Bathara Bayu karo Bathara Indra entuk inggih menika Kyai Bargawastra ya ta ha kuwi mbiyen jane Durna ora nunduke papane ning Durna kepengin ndlomproke sampean teng juranging pepati ning merga sampean percaya ora tekaning pati malah entuk nugraha satu mbah Bagong kok ngerti ya ngerti wae angka loro sampean arep dipateni karo wong Astina srana arep dicemplungke teng segara karo Begawan Durna ning merga sampean percaya karo Begawan Durna sampean teng segara ora mati malah ketemu karo Sang Mahardi Kengrat ya Sang Ruci Bathara sampean entuk tirta pawitra maning suci ngelmu kasampurnan manjing suruping pati sastra cetha paripurning wangsit diyen
Bagong kok kaya ngono lho. S2 ae. Waduh. Cah cerdas e padake. Nyepelekke. Niku kabeh mergo sampean percaya, ora kok Durna sing duduhi. Ha kok seprene sampean sing duwe kapercayan, nek sampean ki sing duduhke Durna, salah, Bung. Bung pahit. Dhuwur ngambung ngisor becak. Oh, tante. Ngawur. Ha, munia saiki. Munia, apa kabeh lelabuhane Durna? Mboten. Ora, Durna iki ora duwe ngelmu. Kapinteran, Durna iki ora duwe ngelmu. Kawaskitan, Durna iki dudu dununging wahyu. Ning Durna niku gurune wong perang. Nika gurune wong perang tok, Dik. Ora ana kawruh napa-napa. Nek sampeyan le mulang perang Durna, kula lagi percaya. Nek Tirta Pawitra Maning Suci kok saka Begawan Durna, itu bohong besar. Dene sampeyan durung percaya lan masih sangsi dengan kata-kata. Bagong, silakan naik ke Mahkamah Konstitusi. Wis rampung ya, Gong. Hah, wis po? Wis. Oh, muni ana iki. Kowe kok ngerti saka sapa? Iki apa? Iki Vespa iki, Vespa ndasmu kuwi. Ora nesu. Ha kaya Vespa tenan emang. Iki kaya plentronge. Oh, iki kaya ngarep kae bemper ngarep. Iki sedele nang kene. Busine ngupil ora? Ora. Nek ngupil tak resikane ora tak totok gundulmu. Busi wis ra kanggo gawe. Disetater ra tau. Katakono wis iki sing ngomong. Dadi sampean aja banget-banget golek sampean ngendika kaya ngoten niku anggepe kaya njur menang-menangan dhewe. Apa anggepe sampean nganggep Durna bapak niku ana batine apa? Ora ana. Sesuk ora urung sampean iki mung mungsuh bapakmu dhewe. Mungsuh Begawan Durna. Monggo sampean nek tresna karo Begawan Durna, sok Bratayuda sampean bakal dipateni karo Durna. Kok ora kaya bengi iki to ya. Cerdas men to cah iki. Ya kala-kala Ren. Kala iki pokoke aku 3 sasi adol Bagong. Kok adol Bagong. Oh, lakon kok jaluke mung Bagong metu sore, Bagong metu sore. Mbah aku lagi dadi rol taun iki ya ora apa-apa. Ya wis men, pun man gagas. Nek pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah, mang nutuh Bagong. Kabeh niku bener dan fakta dengan apa? Apa jenenge? Ah ora ngerti sarta omongke apa. Oh jenenge ala apa? Ah jenenge sprinter, kuwi Vespa. Apa jenenge? Fakta dan kabulasi. Kabulasi nyetrum dasmu iki kok. Kabulasi nggo montor kok kabulasi. Wis ngono wae. Pikiran nek dikira omongane Bagong salah. Bagong, Nun, aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya, Bagong. nah iki piye mbok ngene iki? Bagong, aku suwunke pangapura. Bagong, ayo derekno aku tuku sikat gigi. Oh wis tau dijak kok. Wis aku terus Ndara Puntadewa ki Nalendra ora tau perang, ora tau nesu mung blanja. Anggere ana Indomaret mandeg. Sing ngrasake jundi Bagong. Tak icipi sik, niki. Terus dibandemke aku wis tok cokot. Nggih, ngapunten kula kepeksa ngoten niku merga kula mung dunungke mawon kok sinuwun. Iya. Bagong ngaturke panuwun tanpa pepindhan Werkudara. Nggih. Ana tetembungan bathuk bolo isi madu. Ya mung Panakawan Bagong
ingkang satemene wis bisa narbuka penggaling siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, Apa? njaluka ngapura karo Bagong, kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kuwalat. Bagong. Apa? Wah, iki arep aleman iki. Ya aleman, ya aleman. Terus men gagar otak. Aku entuk masak sithik kowe iki. Mangsaku kok. Ndara Werkudara iki le nimbali wit tenanan Bagong wis halus ngono ngopo. Arep tak gawe angel kok ya men. Lah kono ya sapenake dhewe. Bagong. Nun. Jarine mbarep kakangku. Kowe bathok bolo isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Sonara dibaleni. Ora. Ngono kuwi ya. Apa-apa kok njurang ngre wani Durna Ardiwangi, wani Durna Ardiwangi. Durna iki anggepe apamu? Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sapenake dhewe apa-apa iki dipetung aku omong ngene iki tuna bathine piye, aku omong ngene tuna bathine piye. Ngono kuwi ora njur jumeng kegongke aku Satria Digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke anjur sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa to, ora. Wah ora krasa e. Ngapunten nggih Den, nggih ngoten niku pokoke intine ngoten niku. Iya. Tiba sepadha-padha. Iya. Aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasat pendak dina e. Anggere rados wis didodhok lawange. Deng Bagong. Terke nang kono. Wah sarungan tok. Ya tak tutke to sampean. Sampean kelingan mboten? Jaman teng kebon nika. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikedhuk. Bareng kula kedhuk terus Yo, matur nuwun. terus mangke nggih to. Setan wong tuwa kok ngedhuk lemah. Bareng wis jeglong terus menggo. Wis tau Bagong, wis mantul tenan aku. Asem kok. Akhire lek ngedhuki padase atos banget e. Juluk-juluk bareng jero iki terus dhek mekangkang kae. Matur nuwun. Oh, nakal ora jamak-jamak. Lho ngapura. Kelingan to? Kelingan. Asem ya. Kaeling-eling seprene. Iya. Wonten niku labuhan kula. Iya. Bagong, Nun, aku njaluk ngapura. nggih mboten dados menapa. Iya. No memori ora karo Ndara Janaka kok. Hah? Ana memori ora karo Ndara Janaka? Ora. Kae rak senengane roman ta, Tru. Mbok biyen yange sapa aku ora ngerti. Ketemu yange iki gandeng ning tengah sawah iki do tetenguk ning galengan kae. Mongko galengane kuwi kalen garing. Ndara Janaka ya santai aja cilik mbiyen baguse ora Jawa-Jawa. Wong wedok ya anggere ketemu Ndara Janaka terus ngrangkul terus do jak tenguk-tenguk nang nggon kalen garing kuwi. Gejlike tak buka. Dadi wong do jagongan tak lepi. Kula rak bingung. Wong bar garing apik-apik kok. Jare kula kemproh. Jebul gejlike dibuka Bagong. Wonge keplok-keplok saka dhuwur. Lek kemekelen kakek ora. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik. Iya. Kula njaluk karo sampean. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke.
Wah, Werkudara aja selak. yo aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkirke gitu. Iya Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Mengke kula tandangan kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndara Werkudara Ndara Janaka nggih ngewangi. Yo aja kuwatir. Iya aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik Karang Kadempel. Iya, Kyai Semar sabanjure tasih wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tasih wonten ingkang kula arep-arep. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng utawa mbok arep-arep praptana ing Karang Kadempel Kyai Semar. Mboten sanes sinuwun Darawati kali sinuwun Mandura menapa ta sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kalian para Pandhawa. Margi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kalian para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nembe kula wiwiti jinurung kali ndara-ndara kula Pandhawa anggenipun bangun jiwa. Ya to Semar yen to pancen mengkon aku mung kari manut. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing Bale Wisma sak pejagong Saturnetra kalih kula. Iya ayo tak dherekake Kyai Semar. Ndara Werkudara Ndara Janaka kula nyuwun ketentremaning Karang Kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Ya Semar aja kuwatir monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Petruk Gareng Bagong katenteman Karang Kadempel reksanen. Nggih Pak, ngestaken dawuh. Nggih Mas, ngestaken dawuh. Purna gatining paranggilan. Sanodasa kundur ngedatun jeluk saking dampar kuwi kenapit gambaran gading kadhiraken sangganing Purban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Ingkang sami ngampil upacaraning Prabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Nararata Kyai Semar Badranaya nganti kaya gumebyar candrane.